Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napangaken nama kula Larasati, mahasiswa Pendidikan Profesi Guru dalam Jabatan Angkatan Kalih saking Universitas Negeri Semarang, Prodi Pendidikan Bahasa Jawa. Wonten mriki kula badhe nampilaken video praktik pembelajaran daring Bahasa Jawa kelas pitu semester setunggal kanthi materi cerita rakyat. Ginakaken model pembelajaran kooperatif learning lumantar Google Meet, WhatsApp Group, lan Google Form. Sugeng hamirsani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, bekta wajan kalih kaso. Sugeng pepanggihan para siswa, sugeng panggihan malih kaliyan bularas wonten pasinaon basa Jawa. Dinten menika kados pundi kabaripun, sami sehat sedaya nggih? Menawi sami sehat, alhamdulillah. Nggih, bularas tingali menika sampun kathah ingkang gabung. Mugi-mugi kanca-kanca ingkang dereng saged gabung, kita doakan mugi-mugi enggal saged gabung sinyalipun lancar lan sanesipun. Saged nampi gambar pripun bularas nggih? Saged jelas nggih suarane nggih? Nggih, menawi sampun jelas utawi mirsani ningali gambaripun bularas, sumangga kita wiwiti pasinaon ing dinten menika kanthi ndedonga sesarengan, ndedonga sumangga. Ndedonga cekap. Mugi-mugi kanthi ndedonga menika pasinaon ing dinten menika saged kalampahan kanthi lancar. Lah saderengipun pasinaon ginakaken Google Meet menika para siswa kaajab mbikak kameranipun, dibuka kameranya lan boten pareng mbikak meskipun kejawi dipun dangu utawi badhe matur menapa-menapa supados mangke boten berisiki sanesipun nggih, di mute unmute nanten niku saged nggih. Lajeng bularas elingaken malih supados boten kesupen presensi wonten grup WhatsApp kados padatan sapantos kesupen mangke boten kacathet sinaosa wonten mriki bularas ugi sampun mangertos sinten ingkang sampun saged mlebet wonten Google Meet. Mangke pasinaon badhe kalajengaken ginakaken WhatsApp. Dados menika mangke ing dereng saged gabung wonten Google Meet, mangke diparingi mangertos nggih, mangke gabung wonten grup WhatsApp kados padatan. Share screen wonten gambar bapak-bapak lajeng wonten seratan wonten sebelah sisih kiwanipun Jer Basuki mawa beo. Tegesipun menapa? Jer Basuki mawa beo menika menawi dipun bahasa Indonesia akan menika setiap usaha kebahagiaan kesejahteraan menika memerlukan pengorbanan. Jer Basuki mawa beo ada biayanya. Dados nek para siswa sedaya kepengin sukses, kepengin pinter, kepengin uripe kepenak, mesti kemawon wonten pengorbanan, harus ada usaha-usahanya kados to. Misal sakmenika badhe sinau ben pinter basa Jawa, ben pinter sekolah, ben munggah kelase kepripun, nggih kedah wonten pengorbanan. Sinau kedah sinau daring, sinau kedah telas wotane, kedah mengorbankan waktu bermain. Nah menika ingkang kedah kita lampahi supados saged nggayuh kesejahteraan utawi karahayon nggih. Sinau susah sinau mestinipun supados pinter. Nah, napa gambar napa nika wonten buta ijo, lajeng wonten simbah-simbah estri, lajeng wonten lare alit. Menika gambar napa? Cobi Mbak Neneng nika gambar napa?
Mbak Neneng saged gambar timun emas. Tapi kita akan malih. Wonten gambar timun emas. Sinten ingkang kelingan cerita timun emas? Kelingan sedaya nggih. Nah, cerita timun emas menika termasuk cerita nopo? Leres, wow. Lajeng gambar salajengipun menika wonten gambar kados tokoh nggih, mestinipun tiang-tiang lari-lari mriki kenal menika sinten. Cobi menika gambaripun sinten? Cobi Mbak Alin. Raden Hasan. Nggih, Raden Hasan tepang nggih menawi wonten daerah mriki asring dipun pasang nika wonten pinggir masjid nggih dipun pasang. Kenging napa Bularas nampilaken gambar timun emas? Gambar Raden Hasan wonten hubungan menapa kalian pasinaon ing dinten menika? Lah timun emas nika wau nderekipun cerita dongeng. Cerita dongeng menika nderekipun cerita rakyat. Lah kok saniki gambar Raden Hasan kenging menapa? Raden Hasan menika wonten gegayutanipun kalian asal usul desa mriki, Desa Mandi Raja. Dados ingkang badhe kita sinaoni ing dinten menika inggih menika cerita rakyat nggih. Dipun simak malih nggih. Timun emas menika kagolong cerita dongeng. Saniki wonten dipun menika nggih leres menika gambaripun Mas menika wonten gambar Raden Hasan. Nah, gayut kalian pasinaon ing dinten menika ing cerita rakyat. Kompetensi dasaripun inggih menika memahami isi teks cerita rakyat. Dados mangke para siswa memahami isi teks cerita rakyat. Ingkang kaping kalih keterampilanipun mangke menceritakan kembali isi rakyat. Kita badhe nyuwun cerita pasinaon. Terus tujuan pembelajaran utawi ansasipun pasinaon dinten menika para siswa mangke supados saged mengidentifikasi unsur-unsur intrinsik saking cerita rakyat dengan benar. Lajeng mangke para siswa supados saged menceritakan kembali isi cerita rakyat. Kenging menapa to cerita rakyat menika kesinauni kedah wonten ten pelajaran bahasa Jawa amargi cerita rakyat menika salah satunggaling kebudayaan kita minangka tiyang Jawa, hasanah budaya. Mosok wong Jawa mboten ngerti ana cerita-cerita rakyat sing wonten nang sakupengipun kita. Contoh kados wau wonten cerita ngengingi Raden Hasan. Mestinipun yang Mandi Raja mangertos cerita-cerita menika. Dados kita nyinauni cerita rakyat. Dados kita mangke saged ngraos mongkok utawi bangga dene kita minangka tiyang Jawa menika kathah kabudayanipun. Budaya menika mboten namung ingkang awujud fisik, tarian utawa kesenian daerah, cerita utawi kesusastraan menika inggih kalebet budayanipun kita sedaya dipun lajengaken nggih. Nggih menika amargi peserta didik saged Nah, saderengipun mlebet nopo sih cerita rakyat menika? Dinten menika Bularas badhe jelasaken utawi ngandharaken bab cerita rakyat. Mangke para siswa kasuwun wonten pungkasan menika critakaken malih cerita rakyat kanthi napa nggih kanthi leres. Wonten pungkasan mangke para siswa kasuwun malih nyeritakaken cerita rakyat kanthi leres utawa kanthi jangkap. Lah menika ateges ngecek utawi gladi kreativitas siswa, wantunipun siswa, percaya dirinipun siswa supados saged matur wonten ngajengipun kamera. Amargi mangke penilaianipun inggih menika nyariosaken malih cerita rakyat ginakaken rekaman video utawi voice note. Kita lajengaken malih. Cerita rakyat menika menapa to? Semoga dipun simak sareng-sareng nggih. Cerita rakyat nggih menika cerita ingkang ngrembaka
menika wonten ing masyarakat kanthi turun-temurun lan dipuntuturan kanthi cara lisan. Jenis-jenis cerita rakyat menika wonten mit utawi mite. Inggih menika cerita prosa rakyat ingkang dipun anggap suci paragane para dewa utawi setengah dewa. Lajeng wonten legenda. Legenda menika cerita asal-usul salah satunggaling papan dene kamungkasan wonten dongeng. Dongeng menika cerita hayalan utawi prastawa-prastawa ing salebeting dongeng menika boten nate wonten ing kasunyatan. Ciri-ciri cerita rakyat menika menapa to? Ciri-cirinipun inggih menika sepisan dipuntuturaken kanthi cara lisan lan turun-temurun. Kalih anonim, dados boten dipun mangertosi sinten ingkang damel cerita menika. Kaping 3, kathah ngemot pitutur utawi nilai-nilai luhur. Kaping 2, kathah versi utawi variasi critanipun. Antawisipun setunggal daerah kaliyan daerah sanes, cerita ingkang sami kadangkala versinipun benten. Kampungkasan menika nggambaraken ciri-ciri budaya ing salebeting masyarakat. Nah, wonten salebeting cerita rakyat menika wonten unsur-unsur intrinsik. Menapa kemawon unsur-unsur intrinsik cerita rakyat? Tema, irah-irahan, paraga, alur, latar lan pitutur. Tema menika menapa? Wunderaning rembag menapa ingkang dados pokok cerita. Paraga menika menapa? Tokoh ingkang wonten salebeting cerita. Lajeng irah-irahan menika menapa? Irah-irahan menika judul. Unsur intrinsik salajengipun inggih menika alur. Alur menika urut-urutan prastawa. Alur wonten alur maju, alur mundur lan alur campuran. Menawi maju menika ceritanipun dipunwiwiti saking awal dumugi pungkasan urut. Menawi mundur menika saking pungkasan lajeng mundur wonten wiwitan. Ingkang campuran menika aluripun maju lan mundur dipun campur sareng-sareng. Lajeng latar menika napa? Papan kejadian ing cerita. Cerita menika kedadiane wonten pundi? Wonten daerah pundi? Wonten griya menapa? Wonten margi, wonten sabin, wonten alas lan sanes-sanesipun. Lajeng kampungkasan menika pitutur. Pitutur menika amanat utawi nasihat ingkang saged kita pendet saking cerita menika. Ayo sareng-sareng nyemak tulodo cerita rakyat nggih. Cerita rakyat ingkang pelaras tampilaken wonten mriki inggih menika irah-irahanipun inggih menika Pangeran Mangoneng. Sumangga dipun waos rumiyin. Cobi nyuwun tulung Mbak Celia dipun waos rumiyin nggih. Monggo cobi Mbak Celia. Tatah kerajaan ing Pemalang wonten putri raja ingkang ayu lan alus bobudenipun asmanipun Putri Sekar Arum. Alus budinipun Sekar Arum kabuktikaken kanthi raos welas asihipun dhateng para warga. Awit saking kathahipun kaluwihan menika kathah para satriya badhe garwa Sekar Arum. Pramila piyambakipun ngawontenaken sayembara ingkang ungelipun. Sinten sing saged ngayomi rakyat menika ingkang saged dados pacanganipun Sekar Arum. Matur nuwun Mbak Celia. Saniki cobi Mbak Alin. Boten ketinggalan inggih Pangeran Mangoneng saking Madiun.
sayembara menika nyata angel sangat saengga namung wonten kalih satriya ingkang saged ngliwati sedaya syarat saking Putri Sekar Arum. Kekalihipun inggih menika Pangeran Manggoning lan Patih Jongsari. Perang tanding antawisipun kalih satriya ingkang sami-sami tresna dhateng Sekar Arum kalampahan kangge nemtokaken sinten ingkang saged ngaruwa Sekar Arum. Sasampunipun maos cerita Pangeran Mangoning menika, kita nemtokaken unsur intrinsikipun. Unsur intrinsikipun inggih menika. Pertama, temane nopo Mbak Alin? Cobi Mbak Alin, temane nopo? Peperangan. Nggih, resip Mbak Alin, temane peperangan. Lajeng irah-irahanipun utawi judulipun cobi Mbak Kaila. Judulipun apa? Pangeran Mangoneng. Nggih. Sasampunipun judul menika alur. Cobi Mbak Neneng. Alure napa Mbak Neneng? Maju. Alur maju, nggih. Lah wonten cerita Pangeran Mangoneng menika wonten paraga utawi tokoh-tokohipun. Sinten mawon tokoh-tokohipun? Cobi Mbak Zelia. Pangeran Mangoneng, Patih Jongsari, Putri Sekar Arum. Nggih, leres. Lajeng lataripun wonten pundi? Mbak Aziza. Ing latar kerajaan ing Pemalang. Nggih lengkap banget, leres Mbak Aziza. Dene ingkang pungkasan pituturipun nika mboten parang padu, mboten parang regejegan, langkung sae manunggal damel majunipun bangsa. Jadi kados wau Patih Jongsari kalian Pangeran Mangoneng menika akhirnya sadar, wusananipun sadar menawi padu utawi perang menika mboten wonten gunane. Kita lajengaken malih nggih. Kang sampun bularas andhaken wonten ngajeng bilih dinten menika kita badhe nyinaoni langkah-langkah nyariosaken malih cerita rakyat. Dados cerita rakyat Pangeran Mangoneng ingkang sampun kita waos mangke badhe diceritakaken malih. Lah cara-carane pripun, langkah-langkahe pripun saderengipun kita saged nyritakaken malih cariyos menika dipun simak nggih. Ingkang sepisanan mangke kita kedah maos cerita saking wiwitan dumugi pungkasan. Amargi menawi badhe nyariosaken malih menika kita kedah mangertos critanipun wiwitan dumugi pungkasan, boten angsal namung separo-separo tok. Boten angsal namung sepalih-sepalih, kedah utuh, kedah jangkep. Sasampunipun maos kanthi jangkep, lajeng mangke kita nyerat paraga-paraga tokoh-tokohe wau wonten napa mawon. Patih Jongsari, wonten napa malih Pangeran Mangoneng, wonten napa malih Putri Sekar Arum, nggih. Lajeng sasampunipun nyerat tokoh-tokoh utawi paraga ingkang angka 3, mangke nyerat latar cerita kejadiannya wonten pundi, kedadiannya nika wonten pundi, wonten daerah Pemalang, nggih leres. Banjur lajeng ingkang angka 1 inggih menika nyerat alur cerita. Jalan ceritane niku maju mundur
cantik, maju mundur cantik nopo campuran ingkang pundi? Ingkang maju ingkang mundur nopo ingkang campuran? Menawi wau Pangeran Maone alure maju. Jadi kita mangke nyritakake ugi maju. Nyerat pokok cerita ingkang pungkasan. Jadi intine saking cerita niku napa? Pangeran Maone badhe nderek sayembara kangge ngrebut Putri Sekar Arum lawane Patih Jonsari, akhirnya gelut, pinten-pinten dinten gelut ora rampung-rampung, saya suwi krasa sayah, lajeng bar niku bar sayah kok terus lajeng sami kraos mboten usah perang mawon, mboten usah nika mboten migunani ingkang langkung saya kita bersatu untuk kemajuan negeri ini kangge kemajuanipun Pemalang ngaten niki. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kados pundi kabaripun wau ingkang dereng-dereng meeting saged dereng wonten WhatsApp grup nggih. Sehat Bu, alhamdulillah. Sehat Bu, alhamdulillah. Alhamdulillah Bu, sehat. Saderengipun dipun lajengaken pasinaon wau ingkang dereng saged nyemak wonten Google Meet, mangke Bularas share wonten grup materinipun. Menika materi ini pun sampun Bularas share, sumangga dipun bikak langkung rumiyin kaliyan dipun waos-waos nggih. Oke Bu. Nah, kados ingkang wau sampun Bularas andharaken, bilih mangke kita badhe sinau utawi gledhen nemtokaken unsur-unsur intrinsik saking cerita rakyat. Mangke damel kelompok nggih, saben-saben kelompok mangke damel grup WhatsApp piyambak, lajeng Bularas dilebetaken wonten grup WhatsApp iku, lajeng diskusi wonten salebeting grup. Kelompoknya pundi Bu? Menika kelompokipun saged damel grup WhatsApp piyambak nggih, mangke Bularas dilebetaken ten kelompoke ditunggu nggih. Dugi jam 12 kelompoke sampun dados sedaya. Oke? Oke Bu. Oke Bu, oke. Bularas tenggo nggih, diskusinipun dumugi jam pinten? 1:30 cekap. Dipun damel kelompok ibu. Menika LKPD utawi lembar kerja peserta didik ingkang kedah dipun garap sarang-sarang kalian kelompok niki, cobi dipun buka. Nggih Bu. Ika wonten waosan cerita rakyat ingkang irah-irahanipun menapa? Raden Hasan. Leres Mas Adam Raden Hasan. Ngandhapipun mangke wonten tabel-tabel menika
dipun isi tabel-tabel menika nentokaken utawi madosi unsur-unsur intrinsik saking cerita rakyat. Saged nggih mudeng boten? Dipun serat wonten buku utawi kertas lajeng mangke dipun foto saged, utawi dipun garap utawi dipun serat langsung wonten gambar ginakaken fitur edit gambar wonten HP mugi saged. Ingkang bahkan mangke dikumpulaken salah setunggal kemawon setunggal kelompok kumpulaken setunggal wonten ten grup kelompok niki. Oke Bu, siap. Monggo saged dipun wiwiti diskusinipun bularas mlebet wonten grup sanesipun riyin. Kados pundi wonten kangelan napa mboten? Wonten ingkang badhe dipun takenaken mboten maring bularas? Nggih sing teng tabel sing teng kotakan sing wonten tema lan sanes-sanesipun. Ayo sekelompok aktif sedaya. Nasehat utawi amanat utawi pitutur niku nopo hal sae sing saged dipendhet saking cerita sing pun diwaos, misalkan dados dia niku kedah apikan maring tanggane, misalkan jumbuh kalian ceritanipun. Misal cerita Raden Hasan utawi Mbah Guminatan niku, Mbah Guminatan gadah sifat nopo? Lah sifat niku sae nopo boten? Upaminipun Mbah Guminatan kan ditulisaken ten buku sifate andhap asor ngaten. Berarti andhap asor niku sae nopo boten? Rendah hati niku sifat sing sae nopo boten? Lah berarti angger niku sifat sing sae mangke saged didadosaken amanat utawi pitutur. Berarti kita kedah tansah andhap asor utawi dados manungsa niku kedah andhap asor ngaten. Nggih, niku berarti nasihat sing saged dipendhet saking cerita niku sanes kesimpulan. Dipun lajengaken nggih mangke menawi sampun dipun serat lajeng dikirim wonten grup niki, grup kelompok niki nggih. Nggih, Mas Adam matur nuwun. Iki digarap bareng-bareng nggih, boten Mas Adam piyambakan nggih. Nggih Bu. Ayo menika sampun jam 1:30 wayahe. Bularas kinten wau wonten grup-grup ugi sampun sami rampung anggenipun garap tugas kelompok. Cobi salah setunggal anggota kelompok ngintun asilipun wonten mriki lajeng mangke di sukani katerangan mawi voice note. Tema paprangan judul Raden Hasan Alur Maju, latar mandi Raja Paraga Raden Hasan, Raja Mbah Rajek Wesi, Mbah Dadung Awuk, pitutur andhap asor. Nggih, leres temanipun saged
paprangan utawi saged ingkang wonten ingkang nyerat wau cerita rakyat. Dahanipun utawi judulipun inggih menika Raden Hasan utawi Mbah Buminata. Lajeng paraganipun wonten sinten mawon wau? Raden Hasan utawi Mbah Buminata, raja, wonten Mbah Dadung Awu, wonten Mbah Rajik Wesi. Lah menika ingkang dados paraga wonten ing cerita rakyat Raden Hasan. Latare papan kejadiannya wonten pundi? Mesti kemawon menika nyariosaken asal usulipun Desa Mandiraja. Dados kejadiannya wonten Desa Mandiraja ingkang nyerataken Mandiraja ugi leres. Mandiraja menika wonten Kecamatan Moga, misal wonten ingkang nyerataken Kecamatan Moga ugi leres. Kecamatan Moga menika wonten ing tlatah daerah Pemalang, wonten ingkang nyerataken daerah Pemalang ugi leres. Sampun, berarti sampun mangertos bilih latar menika ya tempat kejadian. Alure napa? Maju. Nggih leres, maju. Sebabipun menapa kok alure niku maju? Karena diceritakan awit awal. Nggih, Mas Adam leres, pinter kok Mas Adam niku. Leres nggih, sampun sami mangertos nggih. Gampang boten nemtokaken unsur-unsur intrinsik. Nggih, menawi gampil, mugi-mugi mangke salajengipun menawi wonten cerita rakyat utawi cerita-cerita sanesipun para siswa saged nemtokaken unsur intrinsikipun menawi dipundangu napa unsur intrinsikipun saking cerita niki. Mangke lajeng saged nemtokaken amargi dinten menika sampun nyinaoni. Wonten inggih Bulara sampun share tabel ingkang mangke badhe mbiyantu para siswa sedaya supados saged nentokaken napa ingkang badhe dipun critakaken malih. Lah, cerita rakyat ingkang pundi ingkang badhe diceritakaken malih nggih wau ingkang wau Raden Hasan sing pun dibahas unsur-unsur aturan utawi paugeran kangge nggarap tugas menika sampun Bulara serat nggih wonten LKPD. Mangke saged dipun gatosaken, saged dipun serat rumiyin lajeng dipun kintun datang Bularas. Ananging ingkang dipun kintun datang Bularas awujud voice note utawi video. Tentu kemawon ingkang ngirim video menika nggih langkung sae. Ananging mbok pilih wonten daerahipun utawi wonten saged klienipun boten wonten sinyal utawi kuotanipun terbatas boten saged kirim video, nggih kepareng kemawon kirim voice note. Tugas Bularas tenggo dumugi jam kalih. Saged dipun kintun wonten grup nika utawi dipun kintun japri wonten nomoripun Bularas. Nggih, Bu. Napa winten pitakenan kayut kalian tugasipun? Mboten Bu, mboten nopo. Menawi mboten wonten pitakenan, nika Bularas kintun link Google Form supados mangke saged dipun isinipun pitakenan-pitakenan kayut kalian pasinaon kita ing dinten menika. Nggih, Bu. Nggih, Bu. Nggih, alhamdulillah. Saking pasinaonan ing dinten menika saged dipun pendet dudutanipun inggih menika babagan unsur intrinsik saking cerita rakyat. Cobi unsur intrinsiknya wau wonten pinten? 6. Leres wonten 6. Napa kemawon unsur-unsur intrinsik menika? Tema, judul, alur, latar, paraga, pitutur. Nggih, leres Mas Adam, Mbak Dista. Sampun mangsuli pitakenan saking Bularas, sampun saged narik dudutan saking pasinaonan ing dinten menika. Kinten-kinten angel boten nyinaoni unsur intrinsik cerita rakyat. Pasinaon ginakaken Google Meet lan WhatsApp group nika angel napa boten miturut bocah-bocah sedaya? Angel, Bu, sinyale. Oh nggih, ingkang awrat sinyalipun nggih, menawi tugas-tugasipun saged dipun garap nggih.
alhamdulillah mugi-mugi pasinaonan ing dinten menika saged mumpangati dumateng kita sedaya. Kandhen wektalipun sampun cekap ketingalipun pasinaonan badhe dipun pungkasi bularas pesen dhateng para siswa sedaya menika tasih masa pandemi nggih sampun kesupen sampun bosen-bosen netepi protokol kesehatan, asring ginakaken masker menawi medal-medal, asring wiji ingkang leres lan jaga jarak utawi boten usah berkerumun. Lajeng kangge pepanggihan minggu ngajeng menika sampun penilaian akhir semester. Bab ingkang wonten gayutanipun kalian penilaian akhir semester mendhet soal maring sekolahan mangke badhe dipun informasiaken dening wali kelas. Kangge penilaian akhir semester mapel basa Jawa mangke soal-soalipun nggih gayut kalian materi ingkang sampun bularas paringaken sadangunipun semester setunggal. Mugi-mugi para siswa sedaya saged ngerjakaken nggih. Sampun kesupen. Semoga kita pungkasi pepanggihan ing dinten menika kanthi waosan alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Laras mungkasi nggih, wong matun lagi ngaso, matur nuwun para siswa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula badhe nceritaken tentang Raden Hasan. Raden Hasan dicritakaken ditantang perang dening salah satunggalipun raja. Nanging Raden Hasan boten purun, suwe-suwe raja menika nantang terus akhire perang. Nanging si raja malah angken kebo enggen nglawan Raden Hasan. Kerise Raden Hasan dawah lajeng ing dipendhet lan dimakam dening raja. Keris niku malah medal saking wetenge si raja lan rajane meninggal. Raden Hasan akhirnya menang. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Raden Hasan. Rumiyin Raden Hasan gadah keris namine keris Cipukal. Raden Hasan ditantang perang daning Rayu tapi mboten purun. Suwe-suwe purun tapi pas perang malah lawan kebone nyeruduk lan sing katone ususe Raden Hasan medal-medal ternyata selendang sing wonten teng pinggange. Pas perang keris Cipukal dawah lan didahar raja tapi akhire kerise medal saking weteng. Keris niku dibagi-bagi dados 3 diteken teng Mandiraja Kajenengan lan Gendoang.